budaya. Nuwun sagung para pamirsa kagum Sumawana Putri. Sugeng pepanggihan mari kalian keluarga. Ketoprak Mataram Lestari Puspito Budaya saking Bantul Ngayu Jakarta Madinah. Kebareng wonten dalu menika badhe ngaturaken sandibara ketoprak kanthi lampahan alap-alapan danes waris. Pendhapuk sodalan katindaken panjenenganipun Bapak Sukarman. Swantening paranggana Ibu Ponija. Pranata gending kasta panjenengan Bapak Piyono. Keprak kasta panjenenganipun Bapak Ponijo dalasan Bapak Ngadiju. Sedaya wau dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Junaidi Hadi Manggolo. Munggah dapuaning paraga ingkang ngayayahi wonten lampahan alap-alapan dan swari. Prabu Danda Gedis katindahaken panjenenganipun Bapak Sumanto Triatmojo. Dene Bapak Atijo dalu menika ngayayahi minangka Patih Julung Wangi. Pangeran Suryana katindahaken panjenenganipun Bapak Joko Krisnadi. Dene Pangeran Suryaka katindahaken panjenenganipun Bapak Harun. Dene Ibu Subarmi ngayayahi minangka Roro Danes Pahi. Minak Kendari Putih kasta panjenenganipun Bapak Slamet. Patih Minak Jalibang kasta panjenenganipun Bapak Juanesman. Dene Bapak Sudiman ngayayahi minangka Tumenggung Gagak Seto. Roan Gandari Ibu Tari Begawan Lokantoro kasta panjenenganipun Bapak Puspa. Nyai Lokantoro kasta panjenenganipun Ibu Sri Kuwanti. Dene Bapak Ngadi ngayayahi minangka dados Aguna. Menjangan Gerangsing katindahaken panjenenganipun Bapak Ngatijan. Dene Langkir kasta panjenenganipun Bapak Haryanto. Ibu Sukitri ngayayahi minangka dados Raminten. Dene Lastri katindahaken panjenenganipun Ibu Purwanti. Adipati Gendro Sakti katindahaken panjenenganipun Bapak Keli. Patih Gendro Pati katindahaken panjenenganipun Bapa Tukidal. Dene Bapak Amin minangka Nujum Sidik Permono. Tumenggung Yudapati kasta panjenenganipun Bapak Junaidi.
Surapanggah kasta panjenenganipun Bapak Bandi dene Bapak Pariman ngayayahi minangka Sura Gombang. Abdi katindakan panjenenganipun Bapak Ngadul, emban katindakan panjenenganipun Ibu Asih Lestari. Mekaten menggah dapuk ning paraga ingkang ngayayahi wonten alap-alapan Daneswari. Pramila kasuwun sumangga sugeng amirsani babaring lampahan dalu menika. Nuwun. Sasuwuning gedhing pambuka tumuli kita purwakani. Ya saketara leren. Ya, omong-omongan dhisik. Iso kene to. Ya, omong apa, Kak? Gading sliramu iku kulino mapan ning kraton. Sing papan durunge resik lan endah. Kamangka saiki melu aku nang sentul gedangan. Iki papane regen elek pisan. Iki atimu piye, Jan? Kakang, aku wis kandha senajan papanmu ki ning desa munggah gunung medhur mangan saanane bakal tak lakoni. Waton aku ora pisah karo panjenengan, Kakang. Ayu tenang kowe. Kowe kok mlayu-mlayu ki ngopo? Sampeyan ki piye to? Ada kaya ngono karo aku apa ora? Kangen iki aku ya kangen lho, Kang. Aku kangen karo ayo jago. Iki piye to? Iki Iki ana PTN data iki tak terus nambah. Kakang, Aku tak meneng wae. nek ngono Kakang mangkir ora tresno karo aku. Aku bisa kakak kan papan kene. Kan ayo bali aku selakon kan. Iki benar. Aku ki arep benake iki lho. Iki rumah saya kepiye? Wong sing dicekel ya sing ora nyekel malah banyak. Yes, ngene iki kepenak kok kan. Raminten. Sopo? Daneswari. Iki bojomu ya, Kang. Lan kowe Lastri. Ayo gek bali gek bobo. Mana bojone ya? Aku kan tresnane. Kowe rasah do. Ujudan rasah do padudon. Tak wene ngerti. Iki sedulur kuno. Raminten. Iki sedulur. Iki bakal dadi adimu Daneswari. Iki adimu. Iya. Anak aku tresnane yo kan. Iki kan tresnanku. Ayo. Ora Tak dongke to. Iki kan tresnanku mergane Lastri iki adikku sing ragil.
Mula nang ndi wae Lastri tansah tuturi karo aku. Pak kula bojomu adimu kok gede-gede ta. Lah wong laire mangsa rendeng gek panene apik kok yo. Aku seneng lah. Aku program Aku iki. pamit karo Pun dhisik sampean. tok. Royo adimu loro kamu kan. Iki sapa ta? Ora kuwi kok do mlayu-mlayu ngopo. Aku ki Ditepungke. Iki calon Mbak Ayu. Oh, calon Mbak Ayu kan? Iya. Sing nek to. Ayu ya. Ditepungke, tepungke. Ngapunten, kula pun Sulastri adine Kakang Langkir. Ning jenengan kula baca jiyo pilih kula niki jiwiti kula gitu. Matur. Kuwi ora gani ngono kuwi. Ampun lagi. Matur ki sing alon-alon. ya iki datang to kan jeneng Lastri aku ki ya kangen aku ki lak yo adimu kok kan. Iya ra pinten. Aku ki jane ya kangen karo kowe. Mergo nek nyawang awakmu Memang kur. sing lemu ngene iki. Aku ki ra dadi kangen banget to. Seminggu ora ketemu wae rasane wis suwe banget kae. Aku karo Lastri nang golek kan. Aku Di, barang Kakang. Nggih. Iki jenenge Sulastri. Ditepungke wae. Aku dalas pari. Sajake penyanyi nggih. Sajake penyanyi wong kagumane le. Ditepungke ra pinter. Oh. Iki calon Mbak Ayu. Aku dalas pari. Kowe ra minta. Santai putih. Sebab ora Iki putrane Sang Prabu Gandha. Sekomen iki jan. Aku sing kok datang ke diri. Kakang aku no. Iya lah Pak Dadi kok besok Ya wis kowe karo sapa-sapa ora apa-apa. Ya sak ketara kene. yo karang aku lagi. Iya. Aku Aku beneran kawange ora dalan dene teko mesti kan. iki marak mentas saka Taman Kediri. Taman Kediri. Iya. Lah kuwi sapa kowe? Iki calon Mbak Ayu. Calon Mbak Ayu. Sapa Kang Langkir? Iki putra dalem Kediri. Putrane Sang Prabu Gandha Gendhis kang sesine Dewi Daneswari. Aku. Dadi Kusumayu dari Ganesari. Kakang Langkir. Jebul kowe sing nyelakake aku Kakang Langkir. Aku no. Tembungmu kok ngono aku. Bareng kowe ngerti. Yen pawongan iki putrane Sang Prabu Gandha Gendhis kok kowe banjur kandha. Aku nilakake kowe. Genahe kepiye? Kakang Langkir ora. Yen kowe kan dusta, kesumareng ayu dari Ganeswari. Nanging sing dinasku aku Kakang Langkir. Dadi tegel kowe Kakang Langkir. Satenane aku ora didosa. Nek aku melu Kakang Langkir. Dene Pak. Tak kandhani. Kaya jan ngono kuwi to Kakang. Namung semanten lho kesumareng ayu. Badhe kados pundi kemawon dika nyelaken dhateng kula kesumareng ayu. Aguna Kepiye Kang Langkir? tak kondo. Rungokno sing tenan aku. Aku ora niat dusta Kusumaning Ayu Daneswari. Ning aku dutus marang Kanjeng Adipati ing Blambangan. Kan supaya dusta Daneswari bakal digawa karo Kanjeng Adipati Blambangan. Ning nyatane Daneswari ora kersa yen digawa karo Kanjeng Adipati. Malah kepara milih bakal dadi Mbak Ayu. Tegese milih dadi bojo. Apa ngono kuwi aku dianggep dusta nyolong karo Kusumaning Ayu Daneswari ora kok. Kakang Langkir. Senajan kowe kandha kang maneka warna,
nanging ngerti Kakang Langit. Wektu dina iki Sang Prabu Dandang Gendis Karang Kesayu. Sapa kang bisa nyekel malih julid Kang Dustra Semanai Dewi Daneswari. Bakal didhawuhi karo Kanjeng karo Dewi Daneswari. Jero kowe nyakuni. Perkara iki yen aku ora bisa nyakui. Nyekel berat koko kang manjing ana ing kraton Kediri. Aku bakal cukup gantung ing kraton Kediri. Adi-adi. Aku kira kabutan. Aku tok sowanke nang Kediri. Tok sowanke nang ngersane Sang Prabu Dandang Gendis. Ning aku pun njur kepiye aku? Yen aku napa duka napa pidana, apa kowe ya tegel? Yen aku bakal kapindho. Kakang Aguna. Kepiye? Kepiye bae Kakang Langkir ki tak calon Kakang Togan. Mergo Kakang Aguna kuwi ing tembe mburine bakal pakumbayatan karo aku Togan. Nanging raminten, kosok bali. Yen aku ora nyuwarake Kakang Langkir wonten ngersane Sang Prabu Dandang Gendis, aku bakal nampa pidana. Ngene wae ya. Kepiye Kakang? Aku manut tok sowan. Ning kowe kudu gelem nanggung keselamatanku. Tegese yen ana dukane Sang Prabu Dandang Gendis ing Kediri. Kowe sing njaluke pangapunten. Sagono. Yen ngono karo Kakang Langkir, aku tanggung jawab perkara keselamatanmu. Ayo padha sowan. Yen ngono aku, ayo. Sumane. Terus sumane ae. Oh iya, iya. Gar putraku Nini Daneswari. Iki sapa? Iya. Kepiye iki Daneswari? Mboten nginten menawi Kanjeng Rama menika tunjuki papan mriki. Iya, Ger. Mula aku tekan papan kene. Mergo mirengake sliramu. Padha pantangan para pawenan. Banjur sapa iki? Monggo panjenengan kawula silakan. Oh, Nuwun pangapunten. Nalika semanten panjenengan dawuh daleme Kang Suci. bener. Saestunipun lah. Menyuka Kang Dusta, kesumanenane Dewi Daneswari menika Kakang Pralangkir. Dadi sing dusta putraku Daneswari langkir. Kula mekaten senuwun. Apa? Yang ngono aku wis ngandhakake lan wis paring dawuh parang kowe rehne kowe kan bisa nyekel Sukses nggih. surat koko Nuwun nggih. putraku aku paring kepucah Mati lampu. marang kowe orang kepiye saksake bakal kagungan aku Menapa ingkang kepiye iya tak kepan lira kepiye suami kowe ndikake ora dusta mari kasunyatane iki omong Nggih, leres menawi Kakang Langkir menika beto kula kesah nanging kertasipun piyambakipun dipun dawuhi sesembanipun. Nah, kula menjadi Mboten iki nek jalaran kula menika terus
Oh, dadi Daneswari iki tresno karo Langke. Dadi lungamu saka taman iki ora didesto karo si Langke kuwi mau. Kula kepengin sing iku. Iya. Iya, nggih, Daneswari. Sadurunge kopi mangke sarapan riyen, Bu. Sarapan riyen sadurunge. Balik kok semuanya kasih lho. Dawuh jumatan Pun pun buat dosen kok. estu. Nyepeng durat kopo ingkang ubat kula. Kulon bos biasa, mboten napa-napa. Diko kaken diresuk sinten sak jadi keluaran. Asli nggih. Sesuai danes Lairane lain wis agenge ra iki. Dan iki ya anggap wong tuwa kula dhewe. Bener lah. Kamu pada Jare golek kula perkara kesel. semuanya Jadi kalau nek kan tinggal keng mriki nggih mboten saged. jalaran. Kula sampun kan gadahan akhiran wonten menika. Ibuke niki. Nggih. Oh, dadi iki Raminten. Dadi aku wis duwe katresnan rampet. Kira makaten sipun perkara menika sumangga sumenene kabeh. Banjur ini Daneswari uga tresno menapa Langke. Cincin Romo katresnan kula sampun mboten saged dipunpisahaken malih Romo. Menawi kula mboten pikantuk mapan wonten keraton Kediri, kula badhe tumut Kakang Langke. Ora. Aja kaya ngono. Ora. Daneswari. Ora. Ayo ora prayoga to. Nggih to Kang. Rahning aku wis bisa mengkasih kari katon kerontong-kerontong Projo Kediri bakal nemain gemari paklik pelajinan mulai ger aku bakal paling jauh marah aku mau apa dene Langke Yoniji. dino iki uga aku mau bakal ndak dampake Pawan Rama semoga putraku Daneswari bakal tak dampake kalawan Joko Langke ngono Sangat Romo nuwun Kanjeng. Panunjuk Sang Prabu. iya kepingin Matur nuwun sanget. Menawi kula saestu badhe ndhawuhaken kalian putra dalem Dewi Daneswari. Lajeng adi kula dawuh kalian Raminten. Kalian Agina. iya Namun lajeng rayi kula Sulastri menika kados pundi kan? iya perkara Sulastri mengko aku kan menggawe Menawi saged monggo sinuwun Sulastri dipun padosaken judhu. iya Asa coba sekolah. Satemah boten dados panggelan kula malih. iya heeh Rak ngono to Sulastri. Iya Kakak, kula wis sewu Kanjeng. kepingin Digresek-gresekke kata para Jawa Kediri napa Presiden Kediri nggih kula sedaya jauh Kanjeng. orang ini mengko aku kan menggalihake kowe bakal tak dampake karo putraku yo ora Lajeng jauh kono. yo sekseno Daneswari dino iki uga aku bakal mini sudo pinanganten sarimbit Joko Langke kelawan putraku Daneswari aku no bakal tak karo Raminten Sedika siru. mulayo padha bareng-bareng nyuwun ngarsani Gusti Kang Kawasa muga-muga dawuh sak kloron antuk keselamatan ing sampeyan Sendika sinuwun. Ya nek sarapan ora. ayo padha jeneng bebareng
kiai jejebahan wis bisa ndapake marang kowe kabeh sak para. Ayo bareng-bareng sesanti muga-muga ana ing tlatah dusun Sento kene kalis ing Sang Hyang. Amin.